padha wae. Ora diwangsuli kasar. Sing mangsuli engko ya padha dibuwi. Oh. Iki ana oke. Hah? Iki kita kaya putu mak. Oke. Lah iki nang kene iki ayo make kupung wong pinter-pinter. Kita udah langkap. Wis rapi kok wis nang iki. Panjang iki yo dalan ya to. Yo dalan. Wis presana dalki. Ki Jaya Subena iki. Wis dalan pujangga. Pintere aja mak, pinter. Nek menawa wayah. Lagi pesene dadi. Nanti Mas, Mas palu ya, Mas, maju. Aku kan tadi banget dicat Mas. Mas dikendali tiyang ya, Pak. Oh iya. Burung kuwi. Wih, sing ngasta kendali coba. Ya ampun kaya begiki raja Mat. Oh, wis timbal-balan to. Wis duka dadi bos. To. Ya pengendang, ya ngasta dukuh to kuwi. Ya dalan, ini ya kareng menungso. Ono, ya ana kurangane. Selain sentak sing wedok. Coba aku kehabisan Pak Donya nggih wis ketene gagang gondol saiki soki padahal ana itu jalane pirang-pirang kaya tak keses. Nek ya tenan terus jenenge tenang kok. Ya sampeyan preso wae aku ngendone iki rawane suwe-suwe aku. Berarti setak sisa. Kuwi coba wis durung sing sing nemu sapa Prabu sedulure Prabu Susarno nali itu lho jenenge Raja Sumarno tlatah kan gitu. Wah wis pakai tamu dadi nang mana pegetok Rono Gugur Rono malah ana sing ngate rodone aku ya pajakku. Ora Pak Nando iki karo sampe Mas Laris. Nang jeneng rezeki kan. Oh. Wis pokoke wis kare kanca pirang-pirang. Ini wis katanya alhamdulillah ya nuwun kene komplek musola Nurul Mustafa. Yen yo aku tidak Pak RT waktu nggone pembangunan musola rampung yo kon jenengi yo kon umat yo kon makon ngepek aku apa apa kok sing luwih apik. Ora. Iya subur jamaah iki yo setaro ae pirang-pirang. Di bawah pengayuman kudu. Wah, kudu wis lincah raja mako. Lincah rada daya Indra. Ora ono butuh kan wis yo kare cintae pirang-pirang amah kae nang. Bukawane kaya Mbak Prato, wah sing luwih mugih banget iki adikku sapa. Ki Seno, Seno kok Seno. Nah, ki Seno lho. Ratu sayang. Karya iki susah-susuk. Ratono suarane. Dadi ono udute. Oh ya kok. Oh, pas kelip ati semua pirang-pirang spoken nang iki. Komplit dosa ijek saya kok kapit ora. Nanti angkat wayangane Pak Kiai mboten sampe mikir. Ini surat itu kok biaya dhewe. Ya mikir. Oh. Lagi kok kanca poket kaya gorjen. Kawan aku itu. Nggo sinten piro Pak. Men kenalke dhewe. Kok sing pucuk kono. Rene wong kene dhewe kok kenal apa urus.
Ayo sekolah. Mun lari. Kendalu buat ibu. Oh, kendalu. Tane ini kali kok. Oh, tane. Selalu deh. Ini belum bisa kenalan, namun bersama suami ngertos saya. Oh, ada sih dia kok berat deh. Oke, dasar adik iku rasa kenal sih kuwi. Sopo? Bapakne sinden. Oh, bapakne sinden. Oh, ketoke rasane ndengi. Jarine krungu iki bapakne sinden iki saiki iki janda opo? Banyak krungu niku duit ngono. Nek bosok iki. Lah mboten Bu. Bu Surtina. Kesini bacanya. Alhamdulillah, ini cenggalu. Cenggalu. Kesudi. Lagi ngaturaken panuwun dumateng para kanca-kanca dalam wilayah juga itu juga di sini. Jangan Bu. Abang Bu. Lawaru sampun dikomandake. Oh, Bapak Presiden. Oh, lah kok beliau batangipun almarhumlah Haji Sugito. Oleh pokoknya pertama kami kebiatanipun sebelah itu. Ya, selamat malam Mbak Cani. Wah, selamat malam. Lalu Ini tadi ada babonnya sinden ya. Nah, ini kutupnya sinden ya. oh, mana ragu iki. Iku matur karo Pak Lurah kae kira wis stunting. Sekarang di sini ya kurang gizi ya, lahir gizi. Ya. Nanti kalau nasi saking Ngayu Jakarta Panjatan dan Progo jatuh rezeki. Rezeki sing ora gumun. Sampun. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuwun nggih Kang sampun jawab salam kula. Mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, rezeki, lumintu berkah barokah melimpah ruah. Amin ya Allah. Sing jawab seru mangke kula dongake mugi-mugi garwanipun tambah nggih. Tambah kemati tambah sayang. Nggih. Pripun bacane? Sampun. Kita pangan, dari kita pangan. Kula sampun. Oh, kula mboten. Nggih. Lah bos ngerti. Dari kita pangan Bapak Ibu, kula Septi tamu. Iya, di Rizky udah kenal? Oh, salire Pak Widiwa ya. Aku nawari mati. Oh, bukan ini suaranya. Lah aku nawari mati ngene iki. Nek di Septi iki aku kenal ke zaman cilik. Lagi ngepas toh nggih. Abang ijone kula. Wah, Jadi nek wonten pawartos ingkang dos pundi pripun iki ampun gampang percaya nggih ta. nggih. Sampun pundi nggih. Lah menika gak sing nang Globek di Septi. Lagu religi monggo. Warjen barang masus. Iki monggo tak kesane. Jadi menika dalam rangka sawalan nggih. Marga mriki pundi? Jogan Bungirjo. Jogan Bumirejo Step mawon. Lah menika yang besok mata penonton. Nggih. Lah jeneng nyanyi lenggah napa jumeneng. Yen sewu Bapak Ibu menika dos pundi? Ana jumeneng mandap nilai benterak Pak Lurah. Pak Lurah menika ngampun. Aku mana Pak Lurah? Oh menika perkumpulan Pak Lurah. Nggih, Lurah pasar, Lurah desa.
Jenengan iki lho ditanglepi estu. Ingkang sampun kepareng rawuh, ingkang tasih kepareng lenggah, matur sembah Pak Lurah sedaya kemawon. Mungkin saya cuma nang awak cara orjennya bener jeneling orjen ya betah Sing orjen ndak ada ngantuk. dia lama kira ngantuk kita ngantuk guru kula Sinten? Pak Prabu Jaya Sukendro Pak Joyo. Mbak Kendro Oh, menika oke. Sik kula asline rati apa nek Pak Kendro. Ning lenggahan nang pundi nggih? ah Oh, nggih, sering dalu Pak Kendro. Oh, Mas Dika. Pak Kendro sering dalu. Nggih, minal aidin wal faizin nggih, Pak. Mohon maaf lahir dan batin. Operatornya jahil lho niku. Nggih, niki pun caos sing lagu Pak alus-alus niki Pak Kendro badhe ngesakaken mundhut lagu menapa? Kados padatanipun nggih. Nggih. Tanggap rumiyin menika nuansa religi. Ayo salat. Nggih, monggo. Versi Midam Sari nggih Pak Sus monggo.